bakal ndok babarake ketitik saka lekering netra jaiting wimbo kang sarta tepunging netra sumengko pengawak bojro sigra kang mawa gita kang amengku gati ana parigawe apa kula bocah Nyentara Kangsa Dewa. Nggih. Kalilan matur sisip nyuwun diagung pangaksami. Yektosipun waleh-waleh menapa Kanjeng Rama? Kangsa menika inggih ewuh pekewuh sejatosipun menawi dadak minggah wonten Pendhapi Agung Nagari Mandura awit kejawi kula menika pekewuh wonten ing kadipaten kula Kadipaten Sengkapura pakaryan kula menika nggih tumpuk undung ning gandeng ripalenggan sakmangke kula dipun jawil kula dipun tangisi dening sagung para kawula dasih ingkang mapan wonten kraton negara Mandura mila purun boten purun kula nglonggaraken wekdal dinten sakmangke ngadhep wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Rama Prabu Basudewa. Atur kula menika mboten medhas saking pikajengipun kawula piyambak ning kula matur pancatan kula awit saking panjerite para kawula dasih panangisi wong cilik ingkang sami sambat dhateng kula pun Kangsa Dewa. Nuwun pangapunten. Wonten babakan ingkang jomplang cara etungan niku ganjil tumrapipun negari Mandura menika. Musik cara etungan ganjil kuwi babakan apa Kangsa? Ngaten. Inggih bab paduka menika, nuwun sewu. Paduka menika dadi ratune wong sak negara. Kula suwun anggenipun tresnani dhateng para kawula, anggenipun migatekaken dhateng para kawula dasih menika ampun bancinde banciladan ning kudu adil. Adil lan warata. Nyatanipun ing ripalungguhan sakmangke ingkang paduka tresnani menika namung para sesepuh, adi sepuh, para ahli budaya kang sarta para kiai alim ulama punika kemawon ingkang purun paduka rangkul, punika kemawon ingkang purun paduka tresnani. Ning para kawula, para nom-noman menika babar pisan boten nate antuk kawigaten saking jengandika Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Nuwun pangapunten. Mongko tiyang sak Mandura menika mboten namung dumadi saking tiyang pinisepuh lan mboten namung tiyang-tiyang ahli budaya sarta tiyang-tiyang ingkang gilet dumateng agama. Nanging para nom-nom ugi mbutuhaken katresnan paduka. Punika ugi kedah paduka rangkul Kanjeng Rama. Tah, menapa? Menapa kemawon ingkang paduka gelar wonten negari Mandura jare dinggo lelipur para kawula, jare dingge ngegungake agama karo budaya ning nyatanipun menika sedaya geseh kalian kekarepanipun para kawula dasih. Nuwun ngapunten, boten cocok Rama. Nuwun ngapunten. Paduka gelar adicara kabudayan niku sing seneng, niku sing remen nggih para-para pinisepuh. Paduka gelar adicara ingkang inti sarinipun ngegungaken siaring agama. Punika sing seneng ya nggur wong sing mudheng karo agama. Ning paduka mboten nate mikir kawula nom-noman sing maneka warna kesenengane. Kawulaku ana sing ngene, kawulaku ana sing ngono. Babar pisan mboten nate paduka pikir. Nuwun sewu. Dadi nek sampeyan ben sasi negara Mandura menika kok mung gelar adicara ingkang wonten sambung rapetipun kalian agama lan budaya, nuwun sewu, rumaos kula muspra tanpa guna, babar pisan ndak enek sing seneng, tundhonipun nggur arep ngeceh duit. Tur sing ditanggap namung babakan kabudayan. Jane budaya niku nggih apa to gunane? Timbang nanggap kabudayan tur tomane ragate ya larang. Monggo dhuwit kala wau dipun kumpulaken, dipun paringaken para nom-noman supados cah lanang nom niku kala wau saged pados hiburan. Lho ngapunten. Budaya sing seneng nggur wong-wong sepuh. Budaya niku sing nggur seneng wong-wong tuwek, wong-wong kuno. Nuwun sewu. Para nom-noman niku mboten cocok.
Jut cetonge glo tanpa warana dinten sakmangke paduka anggenipun ngasta bawat adil wonten negara Mandura menika mboten cocok. Para kawula, para bocah-bocah nom-noman niku padha kurang hiburan. Rina wengi mung kon nyawang bojone terus. Monggo bojo niku tanpa beda kaya sayur utawi jangan. Yen bendina sing dipangan gur jangan tewel terus, mesti wonten wadehe, mesti wonten jelehe. Saya-saya tiyang Mandura niku pakeme kleru. Prinsipe kleru. Rumangsane urip ana ing donya ayu dhewe mung bojone tok. Niku kleru tur banget, tur dosa lho niku. Dosa. Wong asline niku mblithuki karo atine dhewe kok. Ing atase bojone lemu ireng panune pirang-pirang kok jare ayu dhewe. Ayu badake kuwi piye kok. Monggo. Samangke kula badhe usul. Paduka kudu wani gawe gebrakan. Ing pamres supaya para kawula niku padha seneng atine, nuwun sewu kula nyuwun pirsa kalian Paduka Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Sawah ingkang mapan wonten wingking kraton menika kagunganipun sinten? Sawah mburi kraton. Inggih, ingkang wiyaripun pinten-pinten hektar niku lho. Kuwi kagungane para kawula dasih ingkang mapan ana kukuban negara Mandura kene kangsa. Mang pundhut kemawon. Mang tumbas kemawon. Pinten regane sawah? Mang bayar kenceng, ora utang, ora sumaya. Mang tumbas. Nek wis dituku, lah nek pun mang tumbas, mangke ndang dibangun mawon wujudipun warung-warung alit ngaten. Jentrek-jentrek udakara cacah 19 utawi 21. Lah lajeng salebeting warung mengke dipun pasang wujudipun lampu rasa padang-padang cukup 5 watt munggahe 10 watt. Sajroning warung kala dipun paringi jajan werna 3, tahu sing iso guyu, tempe sing iso awe-awe, bikang sing iso jigang. Niku kenek digawe srana supados cah-cah lanang niku mboten cepet tuwek, mboten cepet uwanen, merga sing disawang mengke ora nggur bojone mawon. Nek niki mengke kok sida kelakon, nek niki mengke kok sida kelampan, mangke tiyang-tiyang jaler kala wau nek nyambut gawe saya semangat, merga wis ana sing diarep-arep, awan nyambut gawe nek bengi tungdang tungdet. Mangke babagan jajanipun kados pundi, jajane sing model kepripun, tak kula kemawon sing bagian madosaken gampil niku. Njaluk sing model piye kemawon, kula niku gadah channel-e. Oh iya. Iya. Tah, ndungkap mongko kalih. Kula suwun Paduka enggal ngawontenaken tontonan sing donya rong tawana, jagat durung nate mulat. Nuwun inggih menika menapa wujudipun adon-adon jago, ning jagone sing dudu jago bopongan, nanging jago bombongan, dudu ayam lumrah, nanging sing didu wujude jalma manungsa. Mangke sing didu saking Sengkapura utawi saking Kanoman, kula sampun nyiapaken, kula sampun nyawisaken, boten-boten sanes Paman Patih Suratri mantra ingkang sago dados jago kula. Tah, mangke dipun tandingaken musuh saking jago saking kasepuhan mriki. Saking jago kasepuhan Mandura. Monggo sinten ingkang Paduka tuding dadi jago? Napa Paduka piyambak sing badhe maju menika langkung jos, langkung jos. Ngoten. Tur tok adon-adon jago menungsa niki mangke kula suwun kanthi sanget dipun gelar wonten Blabar Waja Kenteng Kawat madyane alun-alun negara Mandura. Pah niki mengke mesti para kawula padha seneng sing dadi atine. Merga weruh tontonan sing endahe kados makaten. Pun kalih niku mawon ingkang dados panyuwun kula. Kula kinten mboten wonten ingkang kecicir. Menawi wonten sisi pengatur kula Ki Agung Pangaksama Paduka. Daya-daya ingkang putra nyuwun pamit monggo babakan menika dipun rembak kalian para nayakan negari. Ula matesi 7 dina 7 bengi kok nganti negara Mandura ora kirim jago wonten Blabar Waja Kenteng Kawat. Nek wonten napa-napanipun tumrap negari Mandura, Kangsa Dewa mboten tanggung jawab. Nyuwun pamit.
tadyatur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi miwang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara ora narepan mring pro abdi sewu lepat diagung pangaksama paduka Koko Prabu kula nyuwun kanthi sanget sedaya ingkang dados panyuwunipun Kang Putra Sengkapura kala wau sampun ngantos dipun turuti sampun ngantos dipun pinangkani menawi ngantos paduka kabulaken menapa ingkang dados panyuwunanipun Angger Kangsa Dewa kala wau tartamtu para kiai tartamtu para ulama para brahmana resi mangke badhe goreh rongeh ingkang dados manahipun musik to Ugrasena musik aku wiwit mau ki ora guneman aku wiwit mau iki ora bisa semaur marang Kangsa Dewa iki merga aku iki bingung Grasena sing dikarepne Kangsa ki jane piye to yen perkara adon jago menungso ki aku bisa ndungkap ning perkara sawah mburi kraton arep dibangun warung cilik ning kono ana jajane tahu sing iso guyu tempe sing iso awe-awe bikang sing iso jegang kuwi karepe ki jane piye to ana jajan kok jenenge aneh-aneh ngono kuwi kedahipun paduka sampun tanggap ingkang dados pikajengipun kalian Angger Kangsa kala wau wingking kraton menika badhe didamel papan-papan maksiat maknane papan-papan maksiat nuwun sewu tahu sing iso guyu tempe sing iso awe-awe bikang sing iso jigang sedaya kala wau namung sanepan tegesipun mangke ing warung-warung kala wau badhe dipun pasang wanita tuna susila wanita tuna susila werdine wanita sing nakal wanita sing seneng jotos wanita sing seneng ngantemi wanita sing seneng ngidoni ngono apa piye mboten tegesipun wanita ingkang kecemplung jurang ireng apa ora waspada nek mlaku kok nganti kejungkel ning jurang nggih mboten maksudipun wanita sing gaweanipun nglipur wong lanang ingkang irungipun lorek irunge lorek apa maknane wong lanang mau karo wong wedoke dipacaki tetek melek ngono apa piye wah mboten karepmu ki piye to Grasena aja bebingung rasane wong tuwa nuwun sewu begenggek ora iso dilus ngono piye to iki mbok dibasakne begenten ngono piye wong ning jero kraton barang kok aja Grasena aja lah nggih pramila niku ampun ngantos dipun kabulaken pamintanipun sambatipun Kangsa Dewa mangke negara Mandura saged geger nanging babakan angka loro Grasena ya kuwi Kangsa kepengin nganakake wujude adon-adon jago menungso semune aku wis bisa maca gelagat kang sarta kekarepane Baswara Kangsa embuh ngakoni apa ora Kangsa bakal kepengin jongkeng keprabon utawa kawibawan negara Mandura kene Grasena Baswara Kangsa kepengin jongkeng kelungguhan ratu
Mestine kaya mengkono yen manut pamawasipun Kakang Yayi. Wis saiki ngene wae. Ugrasena kelawan Arya Prabu ngibarate kangsa kae jaran lagi negar upamane geni kae lagi ndadi. Ning kowe percaya wong sing bener bakale jejer, wong sing salah bakale seleh. Becik ketitik ala ketara sapa sing bibiti ala ing kono wahyune bakal sirna. Mula Grasena mula turutana kekarepane Kangsa Dewa babagan adu jago manungsa kuwi mau. Malah aja wedi kangelan. Dina iki Grasena munggah ana pertapan Saptawarga. Aku isih kelingan pun Kakang isih kelingan biyen Prabu Pandhu Dewayana duweni putra 5 cacahe kang sinebut dening Pandhawa. Pandhawa sing panenggak kekasih Raden Bratasena, Bratasena mau duweni kasekten kang mrojol ing akerep, punjul ing apapak. Yen bisa Bratasena kantinen tumuju blabar waja kentheng kawat kine ngrampungi kamurkane si Kangsa Dewa kanthi lantaran mateni patihe kang jenenge Suratri Mantra kang dadi jagone si Kangsa Dewa. Mekaten kok Prabu. Ya. Menawi tetela mekaten boten langkung ngestuaken dawuh. Tumuli kula badhe nyuwun pamit amanggi Pandhawa panenggak kekasih si Bratasena. Duga ginawa. Ati-ati aja nganti keri Grasena. Gandanya Sekar Gadung. Aswara Kangsa ya Jaka Maruta calon ratu negara Mandura iki. Oh.
Wayun Sang Yaksendra Kura Rupa utar tenan kowe Basudewa Kati pangsam bal keberapa selo kapalasan sabto lumayu mangungsi kagyat kakudo kang joko joko bumi Raja Manik sejati ning alam kang tinuding jagat aman Patih Suratri Mantrabawan. Wonten tinimbalan ingkang adhawuh anak angger Kongsodewa. Sedhela meneh paribasan mung karisak siliring bawang mujudake dina kang nemtokake jaya lan orane Kongsodewa. Kok ngaten nalaripun kados pundi nggir? Ayo genah, anggonku bakal nganakake wujude tontonan adon-adon jago menungso ana alun-alun kraton negara Mandura Giyi. Mung kedhok anggonku bakal ngrebut peperintahan kang sah ya kuwi sing dipimpin dening ramaku Prabu Basudewa. Ning sejatine kae dudu bapakku sejati. Kongso iki asline putrane Ratu Ngwagra jejuluk Prabu Gorawangsa. Ingkang duk semono dipateni karo wong Mandura. Mula Basudewa ora perlu dibekteni. Basudewa ora perlu dipundi-pundi. Merga kae anggone ngaku anak marang Kongso mung akon-akon dudu bapakku sing sejati. Bajingan Basudewa. Inggih, nggih, inggih. Ngestaken dawuh, nggih. Sampeyan pun samapta ing kati sawiking tiri dadi jagone wong Kanoman makili Kadipaten Sengkapura mriki. Inggih, sakula sampun samapta nggih. Paduka mboten sisah kuwatir. Jago saking Mandura mboten badhe unggul
tanding kekuatan kalian kula pun Suratri Mantra. Kula sampun kondang buta ingkang sekti mandraguna prawiring Jayengaloga tinatah mendat jinara menter pinaku mendal binedil jundil. Aja ta jamake manungsa dewa mudhun gawa gaman blecek kula mboten badhe gigrik nggih. Bagus, aja sumbar mengko mundhak aber. Inggih nggih. Sing lungguh ana mburi jenengmu sapa? Nggih, sinuwun. Nami kula pun tumenggung Tameng Yuda. Tameng Yuda, piye anggonmu nglakokake kewajiban saka aku? Anggonmu njajah secara alus nom-noman negara Mandura kanthi cara salah sawijining obat kang rusak marang moral lan jati diri. Uga omben-ombenan banyu sing disumek bisa murup. Nggih. Babagan menika sekedhik mbaka sekedhik sampun wonten asilipun Kanjeng Sinuwun. Bagus. Merga negara Mandura iki negara sing kuat, sing marake kuat negara Mandura iki ora ana liya merga saka kuwate moral lan jejeking budi pekerti, sopan santun, tata krama lan yuda negara. Yen kabeh iki wis bisa ambruk kanthi cara obat-obatan kang bebayani lan banyu setan, banyu sing disumet bisa murup, mesti bakal hancur lan ilang jati dirine negara Mandura. Dina iki Tameng Yuda ana kewajiban anyar. Kewajiban kula menapa Dhi Sinuwun? Rame-ramene adon jago kang padha tarung iki besok kowe tak perintah mlebu ana kerumunane penonton kang padha nonton adon-adon jago. Lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken? Kowe Tameng Yuda mak kledang mlaku ngulon kok petuk cah lanang nom-noman umur udakara 20 taun. Pakulitane bule aja dadak ditakoni babaten gulune. Munika sinten Sinuwun? Kuwi jenenge Kakrasana, anake Basudewa sing saiki didelikke mbuh nyang endi nganti yaene aku durung ngerti. Sajake kuwi sing besuke digadang-gadang dadi ratu ana negara Mandura, dudu Kangsadewa. Mula sadurunge kudu wis mati luwih dhisik. Nggih, ngestakaken dawuh Sinuwun. Kok kowe mak kelitih mlaku ngetan petuk bocah lanang udakara umure 20 taun pekulitane ireng cemane ora sah dadak kesuwen babaten gulune. Punika sinten Dhi Sinuwun? Kuwi jenenge Narayana, kuwi ya anake si Basudewa, adine si Kakrasana. Lah kok kowe mak kledang mlaku ngidul kepapak wong wedok ayu isih perawan udakara umure 18 taun. Rambute ngandan-ngandan pekulitane ireng manis, aja kesuwen babat gulune dasmu pecah kowe. Babat mangklekmu kowe. Emane ayu kok dipateni. Lho, lajeng tumuli sauten pondong nyemot aturna marang panjenengan ingsun kuwi bakal tak dadekke bojoku, bakal tak dadekke pasangan hidupku, bakal tak dadekke wong wedok sing dampingi Kangsadewa, bojoku, ayuku, cantikku, manisku, senukku. Kowe ngerti ora? Kowe cilik-cilik ewaning jawil, gedhe-gedhene ngambung tugel kulumu. Nggih, ngestaken dawuh. Jenenge lara ireng ya Bratajaya. Iya, ngestaken dawuh. Eling to, Kakrasana, Narayana, Bratajaya, weruh Kakrasana babat, weruh Narayana sikat. Weruh Bratajaya saut pondong nyemot aturne marang panjenengan ingsun. Paham. Mula rasa dadak kesuwen. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Ayo enggal mlaku lon-lonan lumaksana ana ing alun-alun negara Mandura. Tata nyepake kanggo borampen adon-adon jago menungso. Iki ngestaken dawuh ana angger Kangsadewa. Nggawa wadya bala sak cukupe wawan. Sorak siaga aja nganti kesijir, ora kitang colok lintang sambung opera bantan pundak kirapke tumuju ana alun-alun Mandura. Budal iki. Kumrekang pala lumares budaleng pro mabya pusma
saking trawadya Prabu sana nira swarane rame umuro ombake Yo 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 yo. Yo yo yo. Hey! 。Yo!
Ayo, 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 ayo. Yo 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 yo. Yo yo yo. Yo yo. Yo yo yo. Oh.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar walillahil ham. Leren sawetara ya nduk anakku sing setinik-tinik, anakku sing tak tresnani Limbu. Ngono ya Mak. Perkara lakon Banjaran Kresna utawa Banjaran Narayana mengko kena dirampungke sak rampunge Limbukan ning ayo luwih dhisik aku karo kowe anakku Limbuk ngaturke apa to wigatine aku karo kowe sowan tinimbalan. Oh ngono. Iya ya ngestokke dawuh. Ning sadurunge ngaturke tetembangan maneka warna, Kang Sarta ngaturake matur sing akeh-akeh. Ayo anakku Limbuk tak gandeng tanganmu tengen ngucapake Kang Sarta ngungkapake. Iya. Rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya. Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya Mak. Pancen bener kaya mangkono. Ya awit saka kemurahaning pangeran aku karo kowe sak rombongan bisa sowan marak mangarsa manunggal Kang Sarta tetunggalan ana ing papan iki ana ing adicara bengi iki. Wah iya. Ngestokake dawuh. Banjur sing tak suwunke pirsa bengi iki mengeti adicara apa Mak? Iki ngene ya Nduk, kepiye? Adicara bengi iki tidak lain dan tidak bukan iya. Ya kuwi tasyakuran khitan. Oh tasyakuran khitan. Sunatan tetakan ana sing ngarani supitan. Ngono. Ya kuwi Sohibul Hajat Bapak Sukyang lan Kang Sarta Ibu Suprih Tristiani. Oh ngono. Anggone nyupitake putrane adiku lanang ya kuwi Dek Brian Akadia Risuki. Oh ngono. Kuwi wis kelakon disupitke, wis kelakon ditetekke ndek bulan Sawal. Oh ngono. Banjur bengi iki dirupian-rupianke kanthi gelar-gelar nggantung gong nimbali awake dhewe sak kanca kumplit ya Mak. Pancen kaya mangkono ya Nduk. Iya. Sing kepareng rawuh uga akeh. Sing kepareng rawuh wiwit sore wis kebak dulur adoh dulur cedhak kabeh padha mlumpuk manunggal dadi sawiji. Ngono. Iya. Ternyatane pepundhenku bapa keluarga besare Bapak Suki Kang Sarta Ibu Suprih. Rumangsaku ora ninggal ajaran agama suci ya kuwi babagan hake tetanggan no. Oh ngono. Oh ana aturane ana agama ya Mak. Ana aturane hake tangga. Hake tangga ing antarane angka 1 ya kuwi radus salam utawa mengucapkan salam. Mengucapkan salam. Kuwi kelebu hake tangga. Musuhana kaya ngapa, tukarana kaya ngapa, satruwa kaya ngapa, kresa kaya ngapa. Nek kuwi tanggane yen pas cethuk wajib mengucapkan salam. Merga kuwi kelebu ajaraning agama, ya kuwi hake tangga kang angka sepisan ya kuwi radu salam, mengucapkan salam. Iya, Banjur hake tangga kang angka 2 apa Mak? Hake tangga kang angka 2 ya kuwi melu seneng nek tanggane nampa kebungahan. Oh ngono. Kaya bengi iki keluarga besar ngenekke tasyakuran kitan kabeh padha mlumpuk. Oh ngono. Iki jenenge melu seneng nek tanggane nampa kabegjan, melu seneng nek tanggane nampa kamulyan. Ngono ya Mak. Iya ngestokke dawuh. Warga kene karo tangga rukun-rukun. Rukun-rukun gotong royong ora ana kok cerah padu ki ora ana antarane tangga. Aku wong macanan ki wis apal. Iya, ternyatane awake dhewe sowan rene ora mung marang mbah pisan iki ning wis mapula mali. Ngono. Dadi kene do rukun-rukun. Ora kaya tanggaku wong adoh kono. Ngono. Wih, tanggane lagi duwe gawe nopo yo atine reget batine peteng no. Ngono. Loh, tanggane tuku gelang no atine melang-melang. Tanggane tuku kalung no atine bingung. Tanggane tuku ceret lho mencret. Oh iya.
Kuwi nek contone nek ora rukun ning macanan kene ndak enek wong kaya ngono kuwi insyaallah ora ana. Oh iya. Do rukun-rukun no. Iya ngestokke dawuh, heeh. Ternyatane nek wis nyambut karo awake dhewe sak kanca kuwi mau wis kaya sedulur ya, Mak. Wong liya manjing dadi sedulur. Iya. Hake tangga sak banjure ya kuwi nekangnono tanggamu yen lagi kagungan kersa kaya ta bengi iki. Lah sing pungkasan hake tetangga ya kuwi nekanono nek tanggamu lagi nampa musibah utawa lagi nampa bencana, lagi prihatin. Kuwi ya kelebu hake tangga. Disambangi, ditiliki. Iya, Mak, iya ngestokke dawuh. Ternyatane kowe kabeh karo Sohibul Hajat sing kagungan kersa nuwun inggih menika Bapak Suki kali Ibu Supri sampun dipun tindakaken kanthi bener becik. Ngono. Iya. Buktine sing kepareng rawuh akeh no. Sing kepareng rawuh akeh.